Lek sampean jawab la ilaha illallah pas ketika di akhir adzan ning jero atimu muni la ilaha illallah maka dakhulal jannah panjenengan sedanten niku teng Gusti Allah akan dimasukkan surganya. Allahumma. Lah molaan oleh enek adzan ojo cangkeman. Halo. Nggih, lek adzan yo kudu dirungokne. Dirungokne dijawabi umpamane enek grup rasan-rasan. Tonggo iki rasan-rasan karo tonggo sing kene. Kan biasane enek to nggih. Biasanya komunitas petan-petan. Iya toh? Lek ngono komunitas blonjo sayur. Blonjo sayur ngene rego karo rasan. Rasan-rasan nggih Pak bojomu modele ya ngono kuwi. Wis. Iki jam piro iki? Jam 10. Sik semangat. Tenan. Ora masuk angin to jenengan? Ki meng dosangu PPO apa ora? Ya mbuh ngono lho. Iki angine nggen rodok banter niki, nggih to nggih. Ya Allah. Wis. Wis gak apa-apa wis. Bismillah wis. Wis, iki ngajine apa anu sik? Selawatan riyen. Apa jalukanmu apa jalukanmu? Tombu ati. Piye Mas? Apa? Glegeken aku, sik. Wis, sembarang wis. Leri apa? Ayo tombo ati sik rapopo apa sak karepmu cah sing nyanyi kowe kok. Wis ngono ae ya. Sak karepmu wis sing nyanyi awakmu, heeh. Aku ora iso kok kon nyanyi, suaraku ora kaya manuk. Yo, sallallahu ala Nabi Muhammad. Ya wis, pokoknya semangat, awake dhewe semangat golek syafaat Kanjeng Nabi nggih. Wis semangat terus aja sampai tergoyahkan. Engko bar selawat gek ngajineh ya diluk ya. Sing kok ndang dibari wae. Sejo wengi-wengi jam 10 iki wisan kok cepet men to ya. Rumah caku apa anu? Nemen. Sopo sing iso nyanyi sapa nemen jejel ngacungo. Ora percaya aku ambi kowe. Wis terbukti ya. Sopo iki sing rodok penak suarane sapa nemen nih, Apa? Bu RT iso nyanyi nemen, Bu? Sopo sing iso nyanyi nemen jejel ngacungo, Mas? Mas apa Mbak e? Pundi? Oh kuwi. Anake sapa? Iso niku. Oh iya. Wis selawatan sik, heeh. Engko bar iki terus nemen ritek ra apa-apa, pancen yo nemen wong-wongane. Ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana
سمع دعاءنا Sallu ala Nabi Muhammad. Iki wis terang to niki. Urung. Dereng, Pak. Pak jenengan mriki, Pak. Sing ketonan klambi ijo niku lho. Ah, jenengan mriki kula taklet nggih. Jenengan, Pak, nggih. Mriki lho, Pak. Jenengan niku lho ketonan bunder kuwi lho. Nah, Pak ning seran kuwi, ser payung abang kuwi. Jenengan niku lho, Pak, kok malah mengo. Jenengan mriki pinarak mriki monggo. Ya Allah. Mriki lho. Mboten kersa. Isin. Nggih, mboten napa-napa. Ya pancen kula iki nggara isin kok. Nggih. Guyon-guyon nggih. Pun saiki ngaji titik ya. Ngaji titik. Lah iki sering terjadi niki. Niki sering terjadi. Ngaji titik ae terus engko selawatan neh. Mantun niku ndang istihusah ngono ya. Nggih, aku yo mesakne jenengan kok. Silak masuk angin kok. Tapi muga-muga ora lah. Jam 10. Sekarang ya. Ya. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngajineh nggih rungokno ya. Tak ngajineh titik Wonten dawuhipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun ngeten. Njaluk kloso cah, njaluk kloso gak apa-apa klosone anu. Njaluk kloso tenan. Teles. Yes, gak apa-apa wis, ndodok. Engko lek mulih gringgingen aja njaluk pijet to ya. Ya Allah, wonten dawuhipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza qala al muadzin Allahu akbar Allahu akbar. Iki rungokno tenan niki. Iki sampean sering terjadi niki. Biasanya sampean ki lek nek adzan kuwi biasane rasan. Kuwi adane ora penak sapa kae kan yo ngono. Lek ra ngono sapa neh sing adzan suarane tuwek menggere ngantuk. Adane mbok sing rada penak. Lah niki kita duduhe hadis Kanjeng Nabi, lek sampean lek wayah anak adzan niki sampean jawab kudune. Kudune napa sampean jawab. Nah, iki akeh kira-kira sing rung roh. Kathah. Lek jawab adzan kathah sing dereng sumerep kathah to nggih. Aku nyongko ngoten kabeh. Kira-kira kok akeh. Mergo biasane tak delok-deloki pas wayah adzan cangkeme do muni dhewe-dhewe. Biasane banter-banteran kok karo adane. Kadang-kadang adane Allahu Akbar ngono. Kene mbok gak bisa rasa-rasan gitu nggih. Wis ngoten niku. Ha. Dadi niki dawuhipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lek enek wong adzan muni Allahu Akbar, maka sampean jawabin apa? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lek sing adzan muni asyhadu alla ilaha illallah, sampean jawab piye? Asyhadu alla ilaha illallah. Lek sing adzan muni asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jawab pripun? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lek hayya 'alas shalah, jawab wah, roh tapi iki rong roh manfaate nggih apa ya to? Urung roh. Nah, lek hayya 'alal falah, jawab ngono do iso tapi nyapo wayah adzan sampean ki wayah rasan. Lerangone wayah maido nggih. Dadi lali. Ya sing ngono kuwi modelmu. Ya Allah. Dadi lek nek adzan sampean menengo, rungokno sing tenanan, jawaban adzan niku wau halo. Niku panggilan, adzan niku panggilan. Iki kira-kira sampean kok bahaya. Pas ketika adzan wayah dipanggil Gusti Allah, sampean koyo wayah rasan. Bahaya kan enggak? Lah bahaya ta? Enggak bahaya ta? La hayya 'alal falah, jawab la haula wala quwata illa billahil aliyyil. Bar hayya 'alal falah apa? Aku lali. Apa ya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, kok umpama nih sampean dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampean kok gelem jawab adzan sampai dari awal adzan Allahu Akbar sampai teko la ilaha illallah,
Maka dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah min qalbi dakhulal jannah. Lek sampean jawab la ilaha illallah pas ketika di akhir adzan ning jero atimu muni la ilaha illallah, maka dakhulal jannah panjenengan sedanten niku teng Gusti Allah akan dimasukkan surganya. Allahumma. Lah mulaan oleh enek adzan ojo cangkeman. Halo. Nggih, lek adzan yo kudu durungokne dijawabi. Umpamane enek grup rasan-rasan, tonggo iki rasan-rasan karo tonggo sing kene. Kan biasane enek to nggih. Biasane komunitas petan-petan. Iya toh? Lek ra ngono komunitas blonjo sayur ngene rego karo rasan-rasan nggih Pak bojomu modele ya ngono kuwi. Jadi pas ketika enek adzan sampean yo mandeka lek mau wong, mandeka lek murasan-rasan. Ketika mau Quran yo mandek sediluk terus ngrungokne adzan. Nah, maka ketika ngoten, ketika di akhir adzan niku jenengan mengucapkan la ilaha illallah nang jero atimu, dakhulal jannah, maka kalian semua akan dimasukkan ke surganya Allah Subhanahu. Penak niki. Penak to nggih? Penak. Dadi dhewe iki golek sing penak-penak ae, nggih napa nggih? Wis to, pokoke golek sing penak-penak ae. Nah, terus mari adzan, mari mengucapkan la ilaha illallah min qalbi dakhulal jannah, mari mengucapkan hatinya muni la ilaha illallah, terus donga. Nah, dongane napa? Dawuh Kanjeng Nabi, man qala hina yasma'u al muadzin, asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah, maka ghufirahu dzambah. Maka ketika sampean beradzan terus ndonga niku wau asyhadu alla ilaha illallah wahdah la syarikalah, apal ora? Dereng? Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh raditu billahi robba wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah wa bil islami dinah, maka dosa-dosa sampean iku akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wis mengke tak kon nyatet bocah media, tak kon mlebokne IG ya, deloken ya nggo. Engko pokoke bar adzan terus ndonga napa? Asyhadu alla ilaha illallah wahdah. Nah, bar ndonga niku terus ndonga napa? Man qala hina yasma'u al muadzin, Allahumma rabb hadhihi dawatit tamah. Kaya biasane ndonga biasane kalau biasane kan ning TV yo ngono to. Bar adzan terus Allahumma rabb hadhihi dawatit tamah was sholatil ati sayyidina Muhammadanil wasilata wal wassarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqamam mahmudanil ladzi wa'atah innaka latuliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Maka halat syafaati yaumal qiyamah. Nah, niki dawuh Kanjeng Nabi nggih ngoten. Wong kok bar adzan terus ndonga Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma ila akhirih, maka besok teng yaumil qiyamah panjenengan sedanten niku akan disyafaati kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Lho penak nggih wong Islam niku penak, Pak. Halo. Nggih wong Islam niku penak. Muk ndonga bar adzan mengke bakal disyafaati karo Kanjeng. Lho niki duduk cangkeme kula sing ngomong. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an Jabir bin Abdullah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah ila akhirih halat lahu syafaati yaumal qiyamah. Maka aku akan mensyafa'ati terhadap kalian semua yang berdoa Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Dong nggih? Dong. Dadi sesuk lek sampean mulih kok kene, mulih kok majelis, umpama subuh kok dilalah enek adzan, kuping ngrungokno tenan, aja malah mapan. Lho ora kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kruduke ngene kupinge sumpeti. Iya ora? Lho nggih kenyataan niki. Aku mbiyen yo tau ngono. Mbiyen tapi saiki yo beda neh. Jabane nom-noman yo ngono, Mbah, begi kuping kan ya ngono to nggih. Lek model bukan ngoten. Tapi kan nggih niki engko lek mulih ketika nek adzan subuh, hayya 'alas shalah. Oh, wis jawab napa la haula. Mantun niku terus la ilaha illallah atine muni la ilaha
illallah. Maka dari itu dakhulal jannah insyaallah panjenengan sedanten niku teng Allah dimasukkan teng surga nih Gusti Allah. Penak niku. Wong Islam niku penak. Ndak usah kakelan rengket, ora usah numpuk bondo sing akeh-akeh bakal digawa mati. Sampeyan saiki karek golek dalane napa? Munggah ning swarga nih Gusti Allah. Dong nggih. Dong Cah. Kayak sing duwa tok ngene kayak engko kayak ngising. Ndak ya? Alhamdulillah. Rene salah siji Rene kowe sing kaos putih Rene jangan jajal Rene. Rene beh sakne aku ning kono wis. Rene yo. Rene ndang, gak apa-apa wis. Heeh. Klo golek calon mertuamu lho Rene. Yo ndang. Wis salah siji sapa sing kaos ireng Rene wis. Ora ndang. Wis sing kaos putih Rene ndang Rene ndang. Klo tak sangoni Rene. Ora lek takon Pancasila wis ora. Nah, preyo penak, heeh. Wis ya ngono to ya Bu. Lanang sing kendel. Nah, wis iki miki dicekel. Endi ndo miki mang ndo? Wih diduwekemi. Sik salam sik ya. Heeh. Ya. Rambutnya ndak nguati. Kaya cagak listrik kalau sing wong bar kena setrum ae. Salam sik rapopo wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Nabi kula Al-Fatar Agustian Rahmatullah. Dawa. Celukane Al-Fatar. Lek anake Raffi Ahmad sapa? Rafathar. Niki Al-Fatar. Meh padha jenenge nasibe beda. Gak apa-apa. Omahmu ngendi, Mas? Wadiler. Kene iki. Nggih. Karo lapangan ngendi? Etan lapangan. Nggih. Al-Fatar. Beh, apik jane. Tak tambahin neh lho. Piye? Aman kelas piro, Aman? Aman umure piro? Kula kelas 3 SMP. 3 SMP? Nggih. Kok wis keterut tuwa ngono. Yo. Sik namaku ya, Cah. Namaku kok. Lek bengi adus yo, jam 12 bengi luwih adus yo. Iki tenanan iki. Aku kok iki kok ora ngawur ngono, ora ilmune. Tenanan iki, sampeyan lek pengen piye? Awet nom, ya toh. Jam 12 bengi luwih adus. Aduso. Ora kok peh pas aduse pas wayah karo pake ora. Lek iso ya ben bengi nggih. Ya engko jam 12 bengi aduso ya. Nggih. Ora tenanan iki ben bengi. Nggih. Ya heeh. Kelas 3 SMP sekolah mana ndi? SMP kalih Gucil. Oh, anu Ngulan. Nggih. Heeh. Iki sarep ujian apa wis ujian nih? Apa? Wis ujian. Sampun. Wis ya. Nggih. Alhamdulillah. Nya Mas, mungkin tentu rokok aku mau usakne sampean ning sor. Mau niki meng karo jegudil ngomongene lho Bu. Ya Allah, sakno aku jane. Kademen Gus. Kademen ya? Nggih. Yes, kata-katane ndang. Pinter sampean mesti. Yes, gak apa-apa kata-katane apa untuk malam hari ini. Cintailah kedua orang tamu. Ya, asik. Ngono tok? Nggih. Tapi titik tapi bermakna nggih. Awakmu apa cinta karo wong tuamu? Nggih. Dikongkon ra ndablek sik ndablek ngono kok. Wis gak apa-apa wis. Dongakno bendina wong tuamu dongakno ya. Nggih. Salat didongakne wis nya. Gitu rokok wis. Suwun Gus. Wis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Yus gledakno kene ra apa-apa. Ya, suwun ya. Nyapa kok suwun iki. Prayo kuno wae, tak sangoni ya. Ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun. Wis. Nyapa? Didum. Kok dumong piro? Wong loro. Wong telu. Nyanyo tak tambahin neh. Nyo, Reno. Ngene jenenge setia kawan. Lah awakmu kan ora oleh dhuwit kok dekemi dhewe.
Nggih toh? Ya tak tambahi. Nah wis. Ya. Wis ora apa-apa. Jan. Aduh, cetha ya ngono kuwi tengere bocah cetha nggih to nggih. Mulane pesene cintailah kedua orang tuamu. Lah awakmu ora kok pesene jangan cintai seru kon kaya ngono jan. Kaya wong wayahan kalau bu serangan fajar ora. Yo, ya ta Pak. Wae serangan fajarnya ki bagianmu jolali, ki bagianmu jolali. Ya Allah, Gusti makhluknya jenengan ya beda-beda. Ya sallallahu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ini masih cilik-cilik akeh to? Masuk akeh. Iki cukup pura iki duitku iki. Heeh. Jajal sing cilik-cilik rene wis. Rene. Wah. Wes, yang cilik-cilik. Bayuk. Jebuk no. Jebuk no duit yang dur. Kau ngemunan yang lemari. Es. Kene Rene, salo Rene. Lah iki lak kurang. Jan. Nah. Ya wis, nyo. Kine, wis, sing wis ngalih ya. Nyo. Paringi, Ya wis. Nyo. Rodok rene, yo, rodok rene, yo, Yo. Kine. Nyo. Kine, Kok kleru, nyo. Niki. Ya. Yes, gak apa-apa. Stoknya sih akeh. Sekarang mat gini, ya Allah. Nyo, bapak ora usah meri. Nyo. Yo, Kene. Wes. Oh iki bar tangi, ya Allah. Kene. Sik ilere diusapi. Ya, sakjane wis, Endi neh? Sik Jek ora? Kowe. Ya wis. Yo iki nyo paringno kae. Iki nyo mriki, Wis gak usah nangis. Ya, nggih. Ya, nyo. Wis. Oke. Nah, wis. Ndi? Oh iki nyo. Ndi neh? Entek. Pundi? Kuwi nggo, paringno, Pak. Heeh. Yang ngono. Tasik. Mboke ra usah. Mboke njaluk sangupake ya. Ya Allah. Alhamdulillah, serem jebule. Geroyuk. Alhamdulillah. Aku mung kelingan cah-cah kemeng lho. Wah, ijo iki cah cilik-cilik sira tak sangoni, nggih to nggih. Wis kapan-kapan kon neh. Heeh. Pun selawatan sik. Apa nyuwune jenengan? Apa? Taman Juruk. Ki meng sapa sing pengen nyanyi nemen meng sapa? Wis, sing lanang sapa sing lanang? Sing iso ndang. Wis, rene Mas. Ya, ndang, tak kek sarung kok, nyanyi ndang. Wis gak apa-apa wis rene. Sopo wis? Iya sampean Mas. Wis gak apa-apa wis rene sapa? Sapa sing anu? Ora sangke-engkean ndang. Aku mumpung rodok loman dino ki mang. Wis sallallahu ala Nabi Muhammad. Sapa iki? Piye? Taman Juruk yo.
Wis, heeh, Taman Juruk ya. Aku yo tak ngopi sik yo. Engko bareng ngene terus anu yo, istighosah yo. Jam piro iki? Setengah 11 wisan. Istighosah, mari istighosah terus mahalul qiyam. Niki wae sing teng jaba tasik kathah to. Masyaallah, sik akeh. Wis gak apa-apa. Hati-hati sing ning gazebo, nyeblok ning anu nggo sampean, ning kalen lho ya. Seneng gazebo ya, heeh. Yus Taman Juruk cah, yuk. Sallallahu ala Nabi Muhammad.